سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء. Pertama, lanjut. Saja wis Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Al haditsu utawi hadis al isruna kang kaping 20 an Abdillah bin Mas'ud dan riwayat asli saking Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu mugi-mugi ridhoni sinten Allah taala alim maulu sinten Allah anhu ando saking niksa ing Abdillah bin Mas'ud anan nabiya sak temene Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi Istahyu podo isino sira kabeh. Istahyu podo isino sira kabeh minallahi saking Gusti Allah. Haqqul hayai kelawan sak bener-benere isin. Kala dawuh sinten Abdullah ibn Mas'ud. Sinten Abdullah ibn Mas'ud. Fakulna moko nuli tanglet sapa kita. Ya Nabi Allah. Saat temene Nabi ne Gusti Allah, ya Nabi Allah, he Nabi ne Allah, inna saat temene kita iku nastahi wis padha wirang utawa wis padha isin sapa kita. Kala jawab sinten Kanjeng Nabi, laisa ora ono apa dalika mengkono istahi utawa isin. Dalika ora ono mengkono istahi iku istihyaun jeneng isin. Walakin man tetapi ne utawi wong istahya kang wirang sapa man minallahi saking Gusti Allah haqqul hayai kelawan sak teman-temane wirang falyahfad moko becik ngreksa sapa man arrosa ing ndas wa ma lan ing perkara hawiya kang ana ing dalem jerone ndas wa ma lan perkara hawiya kang liputi apa ma ing roksi ngono itu aslinya hawiya kang ana ing dalem ndas wal batna lan joko sapa man ing weteng wa ma lan perkara wa iya kang madai apa ma ing baten wa ma kang madai apa baten ing ma waliyankur lan becik ilingo sapa man al mauta ing mati wal bala lan bilai wa man tatai sapa wong iku aroda ngarepake sapa man al akhirata ing akhirat taroka moko ninggal sapa man zinatal hayati ing pepaese keuripan ad-dunya kang parek. Jadi maknanya dunia itu parek atau hina. Jadi kalimat ad-dunya itu maknanya parek atau hina. Jadi hubud dunya itu aslinya seneng maring perkara kang ino. Makanya uang sing nguber-nguber urusan dunia biasanya gak ngerti deh isin, gak ngerti deh waktu. Jadi maknanya dunia itu memang hina atau rendah. Jadi zinatal hayati ing pepaese penguripan ad-dunya kang parek. Wa asaro lan dinginake sapa man al akhirata ing akhirat alal ula ngareake ing atase dunya ing dalam penguripan kang pertama. Faman moko utawi sapa wong iku wis agawe sapa man ing hifdzu Fakot istahya moko teman-teman wirang utawa isin sapa man minallahi saking Gusti Allah taala halim ulun sinten Allah haqqul hayai kelawan sak teman-temene isin. Jadi kata Rasulullah, ini hadisnya ya. Hadis yang pertama, hadis yang ke-20 ini. Kata Rasulullah kepada para sahabat, malulah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya malu. Malulah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya malu. Kemudian karena para sahabat, ya Rasul, kami semua ini punya rasa malu gitu. Kata Rasulullah, iya betul, tapi bukan itu. Karena sesungguhnya orang yang malu dengan sebenar-benarnya malu adalah mereka yang senantiasa menjaga kepala dan semua isinya, mata, hidung, telinga, kuping, ya kan? Terus menjaga perut dan semua isinya, dan senantiasa dia mengingat kepada mati dan ujian yang akan diberikan oleh Allah. Dan barang siapa yang menghendaki akhirat, dia akan meninggalkan gemerlapnya dunia, bukan meninggalkan dunia.
tapi meninggalkan gemerlapnya dunia. Pepaese dunia, kalau kita cukup dunia adalah tempat hidup kita, ya cukup dari dunia apa yang membuat kita hidup. Gampangannya opo sing dibutuh awak, bukan meninggalkan dunia, tidak. Kita butuh baju ya dunia, tapi meninggalkan gemerlapnya dunia, sesuatu yang tidak penting dari dunia dan mendahulukan akhirat. Baru kata Rasulullah itu yang dimaksud dengan malu dengan sebenar-benarnya malu. Karena malu itu bagian dari penguat iman. Di dalam kitab Mursyidul Amin, Mukhtasar Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali menampilkan sebuah hadis, al-imanu uryanun, kata Rasulullah. Dari kitab Mursyidul Amin karya Imam Al-Ghazali. Al-imanu uryanun, iman ini sing utuh, iman ini tidak berbaju. Walibasu an-taqwa, kelambine iku takwa. Takwa iku nglakoni kaapian, ngedohi keelekan. Walibasu an-taqwa. Wazinatu al-haya. Wazinatu al-haya. Popaese iku rasa isin. Wasamratu al-ilm. Buahnya itu adalah ilmu. Itu kata Rasulullah di dalam kitab Mukhtasar Ihya. Kitabnya namanya Mursyidul Amin karya Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam Al-Ghazali. Terus hadis mana? Sumakala mengkonuli dawu sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, al-haya'u utawi sifat wirang utawa isin iku minal imani setengah saking keimanan. Kama ja'a kaya oleh tumeka, kama kaya keterangan ja'a kang wis tumeka apa ma fil hikayati ing dalam siji cerita. Annam ra'atan sak temene wong atat nekani suwan sapa imro'ah annabiya mari Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam wa qalat lan ngucap sapa mar'ah, ya Rasulullah do Rasulullah, ini sak temene ingsun iku adnabtu wis agawe dosa sapa ingsun, zamban kelawan dosa aziman kang agung. Fadawani moko nuli ngobatono panjenengan tuan ing ingsun. Faqala moko nuli dawuh sinten Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam, tubi tobat sira wadon ilallahi maring Gusti Allah taala ale maulu sinten Allah. Faqalat moko nuli ngucap sinten imro'ah, innal ardo sak temene bumi Kot arafat teman-teman wis ngerti apa bumi dampi ing dosa ingsun. Wa adnabtu lan wis gawe dosa sapa ingsun alaiha ing atase ndukure bumi. Wa ya lan utawi bumi iku tasyhadu naksani apa bumi alaiya ing atase ingsun yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Iki berarti wong wedoke alim pisan. Faqala moko nuli jawab sinten an-nabiy Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, fa inna moko sak temene bumi iku la tashhadu shin apa sin ya la tashhadu ora nakseni opo bumi itu alaiki ngatasé sira wadon. Olah dawu sinten Allah taala ale maulu sinten Allah, yauma tubaddalul ardu wa al-ardi, yauma tubaddalu ing dalam dinane den ganti apa al-ardu bumi, apa al-ardu bumi, wairul ardi kang liyane bumi sing awal, wairul ardi kang liyane bumi sing awal. Itu ayat Surat Ibrahim ayat 48. Ibrahim ayat 48. Jadi ada seorang perempuan yang mendatangi kepada Nabi, ya Rasul, saya itu malu dengan sebenar-benarnya malu, ya kan? Maka perbaikilah diriku, sembuhkanlah aku dari rasa malu ini. Kemudian kata Rasulullah, taubatlah wahai kau perempuan. Ya Rasul,
Oke, aku bisa tobat, mungkin aku bisa tobat. Tapi ketahuilah ya Rasul, bahwasanya bumi itu sudah bersaksi aku telah melakukan maksiat dan aku telah melakukan dosa. Dan kelak bumi itu akan mensaksikan akan dosa-dosa yang telah dilakukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Rasulullah? Enggak. Angger awakmu wis tobat, bumi itu tidak akan bersaksi atas dosa-dosa kamu. Karena bumi itu nanti akan diganti oleh Allah. Seperti firman Allah yang berbunyi yauma tubaddalul ardu ghairul ardi. Itu. Faqalat makonuli dawu sinten imro'ah. Faqalat makonuli ngucap sapa imro'ah innas sama'a qad arafat. Innas sama'a tamene langit iku qad arafat, teman-teman ngerti apa sama min fauqi yang dalam dukur ingsun wa ya utawi sama iku tasyhadu wis nakseni sapa sama ala yaumin alayya ing atase ingsun yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Jawab maneh karo Kanjeng Nabi, qala dawu sinten an-nabi alaihi salatu wassalam, innallaha ta'ala iku yatwis sama iku yatwi ngelempit sinten Allah as-samaa is-sama kama koyo keterangan qala kang wis ngendika engma sinten Allahu ta'ala yauma natwis samaa kata yisjilil kutub. Surat apa ini? Surat Hud ayat 114. Enggak, kalau kamu sudah bertobat, langit pun itu tidak akan bisa bersaksi atas dosa-dosa yang kamu lakukan. Nanti akan dilempit langit kalau Gusti Allah. Pokok tobat. Ya, seperti firman Allah yauma nanti ing dalam dina ning ngelempit sapa ingsun as-samaa ing langit katoyi sijil lilil kutub. Katoyi sijil lilil kutub kaya lempitane kaya pengelempite malaikat maring piro-piro kitab, kaya ngelempite malaikat maring piro-piro kitab. Faqalat mongkonuli ngomong maneh sapa imro'ah, ya Rasulullah innal karama sak temene malaikat kang mulya al-katibina kang padha nyatet sapa malaikat katabu wis padha nyatet sapa kiramel katibin lambi ing dosa ingsun fil kitabi kecatet ing dalam kitab catatan amal ingsun. Faqala jawab maneh sinten an-nabi alaihi salatu wasalam, qala dawu sinten Allah ta'ala lemolu sinten Allah. Itu suratnya surat Al-Anbiya ayat 104. Surat Al-Anbiya ayat 104. Innal hasanati kuyudhibnas sayyi'at. Innal hasanati sak temene pira-pira kebagusan iku yudhibna bisa ngilangi temen, iku bisa ngilangi apa hasanat, iku yudhibna bisa ngilangi apa hasanat as-sayyi'ati ing pira-pira kelekan. Sumakola mokonuli dawu sinten Kanjeng Nabi. Sumakola mokonuli dawu sinten an-Nabi alaihi salatu wassalam. Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ibu utawi wong kang gelem taubat minaz dzambi saking dosa iku kaman kaya wong la dzamba kang ora ana dosa iku lahu kedue man. Sumakola kok nuli ngucap maneh sapa al-mar'atu wong wadon innal malaikata sak temene para malaikat iku waqifu padha meneng sapa malaikat ala afali ing atase pira-pira penggawe ingsun. Wa yashaduna lan padha ningali sapa malaikat alaman alaya ing atase ingsun min su'i afali saking olahe penggawe ingsun. Qala dawu sinten an-nabi alaihi salatu wasalam, innallaha ta'ala iku ansa al-hafazata yaumal qiyamati. Ini surat ansa nglalekno sinten Allah. Innallaha iku ansa nglalekno sinten Allah al-hafazata ing malaikat hafazah yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Kama dzukira kana ale den tutur ma fi kitab Rabiul Abrar ing
dalam kitab Rabi'il Abror. Ini kitab Rabi'il Abror. Saya belum punya kitabnya. Innan Nabi alaihi salatu wassalam iku qala dawuh sinten Kanjeng Nabi idza taba ing dalam are kalane tobat sopan abdu kawula ila Allah maring Gusti Allah fataba moko nuli nampa taubat sinten Allah fataba moko nuli nampa taubat sinten Allah taala alaihi wa sinten Allah alaihi ing atase Allah alaihi ing atase Gusti Allah ansa kelalekno sinten Allah al hafadhu ta'ing malaikat hafadhu ma ing perkara amila kang awis agawe sapa malaikat hafadhu ing ma umila kang agawe sapa man ing perkara amila kang wis agawe sapa man ing ma waqalat lan ngucap maneh sapa man Qala dawu sinten Allah taala le maulu sinten Allah. Ini surat An-Nur ayat 24. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Al-ayat. Yauma tashhadu ing dalam arekal ing dalam dinane padha nekseni alaihim ing atase kaum utawa alladina apa alsinatuhum pira-pira lisane alladina wa aydiyahum lan pira-pira tangane alladina wa arjuluhum lan pira-pira sikile alladina bima kelawan saben-saben bima kelawan perkara kanu kang ana sapa alladina iku ya manun padha amal sapa alladina al-ayata maca terus sapa sira ing ayat. Qala jawab Rasulullah. Berarti alim iki wong wedok iki alim. Qala jawab sinten Rasulullah utusane Gusti Allah yaqulu ane dawuh sinten yaqulu wis dawuh sinten Allah lil ardi maring bumi wali jawari lan maring anggota tubuhe wali jawari maring anggotane uktumu podo nyimpen sapa sira alaihi kanggo abet masawiyahu ing penggawe wolone abet wala tadaru lan ojo padha mertelakno sapa sira alaihi ing atase abet abadan alaihi ing atase masawiyah abadan ing masawiyah alaihi ing atase abet abadan ing dalem salawase wala tadaru lan ojo madangno utawa mertelakno sapa sira ing masawiyah alaihi ing atase abad ing dalam abadan ing dalam salawase sumakolat moko nuli ngucap maneh sapa man'ah ya Rasulullah na'am ya Rasulullah na'am nggih inna hada satemene iki lama dzukirta qul lahu ya sekabiane ada iku fi haqqi ta'ibi tetep ing dalam haki wong kang taubat illa annal khojalata aning sak temene sifat isim yaumal kiamati ing dalam dina kiamat wal haya'u tegese utawi isim minallahi saking Gusti Allah taala alemolu sinten Allah kaifa hale kaya apa yatiku keangkat sapa al abdu kawula zalika keangkat sapa al abdu kawula zalika maring mengkono zalika sebab mengkono khojalah li annaka krono sak temene panjenengan iku kul tawis sanjang panjenengan ya Rasulullah idza kana ing dalam arekana temu apa yaumul kiamat dina kiamat yuzkaru yadhkuru nutur sapa al mudnibu wong kang gawe dosa dzambau ing dosane mudnib fayastahi moko nuli isin sapa mudnib minallahi saking Gusti Allah taala lemolu sinten Allah wa ya'riku lan keringetan sapa mudnib istihyaan krono isin minallahi saking Gusti Allah wa yablugu lan tumeka apa ma'u arokin banyu keringete banyu keringete setengare nas ilaruk badi tumeka maring dengkule ba'at wa ba'dihim lan keringete setengah nas
ila surati maring udele wabatihim lan keringete setengah nas ila ulukihi maring bulune nas. Sumakola muka nuli jawab sinten Kanjeng Nabi, ya ayyuhal mukminuna, he wong kang padha iman, uzkuru eling sapa sira kabeh zalikal yauma ing mengkono-mengkono dina, wala taghfiru lan aja nglanekno sapa sira kabeh anhu saking dalik. Wa tubulan padha tobat sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah, wa tadarrulan padha ndembe-ndembe sira kabeh ing Allah. Fa innallaha ta'ala mongko sak temene Gusti Allah taala wa tawwabu yaiku zat kang seneng nampa maring taubat, ar-rahimu tur zat kang maha welas asih. Hadis ini menjelaskan tentang sifat malu. Arti dari malu yang sebenarnya. Ceritanya seorang perempuan karena rasa malunya yang begitu tinggi, gara-gara dia sudah melakukan dosa kepada Allah, sampai mencari cara untuk bisa membahagiakan dirinya matur maring Kanjeng Nabi. Matur. Nah ini kan enggak saiki ngelakoni dosa malah diterang lah disane terus itu ping piro. Ya kan? Iki matur piye carane tobat padahal dia sudah taubat. Ya Rasul, iki piye aku wis kadung nglakoni dosa. Ya tobat. Nggih, saya tobat. Saya sudah taubat ya Rasul. Saya sudah berjanji tidak mengulangi. Cuman masalahnya kan bumi itu nanti akan bersaksi gitu loh. Bumi nanti itu akan bersaksi bahwasanya nanti di hari kiamat dia akan menjelaskan akan dosa yang saya lakukan. Wes dijelaskan ayat pengeran bumi kok diwali. Langit. Iya, langit itu ya diwali, ditutup. Padane nutupe buku. Lha malaikat apa lho? Malaikat apa lho iku kok dilalino karo pengeran. Berarti gak usah khawatir, kon tobat tenang aman. Gak tenang. Rasa malunya itu masih ada. Gitu. Akhirnya ya Rasulullah menyampaikan, makanya nanti rasa malunya meskipun kita sudah bertobat, rasa malu nanti itu tidak akan hilang. Seolah-olah nanti kita enggak. Makanya ceritanya yang kemarin, umat Rasulullah, ya kan, sing ditakdir karo Gusti Allah, yang sudah ditakdirkan oleh Allah untuk masuk neraka, ditanya oleh malaikat-malaikat gara-gara dia berbeda seperti hanya orang yang lain, orang kafir, jin, setan, beda deh. Sing liyane diklenthep iku ora ditekoki. Kon umate sapa? Isin ate ngomong lek umate Rasulullah. Nah itu makanya disuruh malu dengan semalu-malunya. Oke, lanjut. Al-haditsu utawi hadis. Al-hadiyah wa al-hadi wal al-hadi kang nomor 1 wal isruna lan 20. Hadis yang ke-21. Hadis yang ke-21 iku an Ibnu Abbasin, dan riwayatake saking Ibnu Abbas. Banyak riwayat dari Ibnu Abbas. Yo wajar santrine Rasulullah. Sahabat Anas, Ibnu Abbas itu selain keluarga juga santri. Cuman Rasulullah nyeluk santri ini sahabat. Jadi Rasulullah itu tidak macam ya. Macam konco ya. Santai wae men. An Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Anna usa temene Ibnu Abbas iku kala dawuh sinten Ibnu Abbas. Kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam. Man utai sapa wonge itu adkhala mancing sapa man ala qalbi akhi, mancingake adkhala kalbone sapa man ala qalbi akhi ing atase atine dulure man al muslimi kan muslim sapa akhi farhan lebokne farhan ing kebagusan wasururon lan ing tegese kebungaan fidarid dunya ing dalem petesan dunya Kholako moko bakal nyiptake sinten Allah Ta'ala lewolu sinten Allah mintilka saking arai mengkono farah kebungan
malakan ing malaikat yang faukan bakal nolak sapa malaikat anhu ando saking man nolak mau al afati ing pira-pira al afati ing pira-pira ponco boyo. Apa ponco boyo? Mara bahaya ya, berbagai macam bahaya. Faida kana moko ing dalem arekana niti temu apa yaumul kiamat dina kiamat jaa tumeka mau serta nikman jaa tumeka sapa malakan mau serta nikman korinan hale dadi kanca faidan moko tumadan maroliwat bi tetemu kelawan man sapa apa haulun lindu haulun pakai wu utawa penggertan yabzahu kang ngeketake apa haul ing man kala ngucap sapa malak la takhaf aja wedi sapa sira wayakulu lan muli ngucap sapa man utawi sapa iku antasira fayaqulu moko bakal jawab sapa malak ana utawi ingsun iku alfarahu kebungan wasururu tegese kebahagiaan alladzi adkhaltahu kang wis manjingake sapa sira ing farah ala akhika ing atase sedulur sira al muslimi kang muslim fi darid dunya ing dalam mangsa dunya wa fi haditsin lan iku kesebut ing dalam hadis kang meneh akhara kang meneh anin nabi tenriwan ake saking kanjeng nabi alaihi salatu wasalam zakaron nutur sinten Ibnu Abbas labdon ing lafat akhara kang meneh idkhalus sururi. Oh, ini kalimat ini ada di dalam kitab Nasoihul Ibad. Kalimatnya pakai ini, pakai hadis yang ini. Idkhalus sururi utawi nglebuake maring kebungaan fi qalbil mukmini ing dalam atine wong mukmin iku khairun luwih bagus min ibadati sittina saking nglakoni ibadah swidak apane sanatan taune. Jadi di dalam redaksi yang pertama membuat orang lain bahagia itu akan bermanfaat bagi kita kelak di hari kiamat. Karena kebahagiaan yang sudah kita berikan kepada orang lain nanti oleh Allah akan dijadikan sebagai seorang malaikat yang akan menemani perjalanan kita di hari kiamat. Ya kan? Sebagian hadisnya Ibnu Abbas itu mengatakan kalau membuat orang lain bahagia itu pahalanya lebih baik daripada ibadah selama 60 tahun. Wa fi kayatin lan iku kesebut ing dalam cerita kang meneh. Anna Abdullah bin Mubarak, saat rene Abdullah bin Mubarak iku ro'ah ningali sinten Abdullah farasan ing jaran yubau kang den adol sapa faros fisuki ing dalam pasar bi arba'ina kelawan 40 apane dirhame faqala moko nuli ngucap sapa Abdullah ibni Mubarak ma utawi apa iku arkhasau bisa murake sapa ma ing faros kila den ucapake fi ing dalam faros uyubun pira-pira cacat fi iku tetep kila den dikake fi iku tetep ing dalam faros uyubun utawi pira-pira aib utawa cacat kala ngucap sapa Abdullah ma utawi apa iku zalika mengkono-mengkono uyub kala ngucap sapa koin la yu'addu khalfal adu la ya'addu ora gelem melayu apa faros khalfal adwi ing dalam burine musuh wayakifu tetapine mandek sapa faros hatta yadrikahu hingga bisa nututi ing faros
apa al-adu musuh. Wayashalu lan beker utawa gincak-gincak sapa faros. Wayasihu tegese beker apa faros fi maudhi'in ing dalam panggonan ya taju kang den karepake fi ing dalam maudhi' ila sukuti maring menang. Pola ngucap sinten Abdullah hanya utawi ikilah faros huwa iku ghalun huwa utawi faros iku ghalun kang larang fatarakahu moko ninggal sapa Abdullah ing faros fastarahu moko nuli tuku ing faros sapa tilmizu Abdullah bin Mubarak santrine Abdullah ibni Mubarak. Fala makana moko yang dalam arekalane tinu apa yaumul harbi tinoni perang baroza ngedek apa hadza ikilah faros wa amilalan agawe apa al farusu faros amalan ing penggawean hasanan kang bagus Fakola moko nuli ngomong teko sapa Abdullah bin Mubarak talamidahu ing murite li talamini maring murite Ibni Mubarak ajarabta apa to wis ngajari sapa sira utawa wis njajal sapa sira uyubahu ing aibe faros. Pakola moko nuli jawab sapa tilmid naam nggih huwa utawi faros iku kama kaya kelakuan kana kang ono apa faros iku bima ing dalem perkara zakaru kang padha nutur sapa nas ing man walakin tetapi nih lamas taro itu yang dalam semangsane wis tuku sapa ingsun ing faros kultu ngucap sapa ingsun ing faros fi uduni ing dalam kupinge faros ayyuhal farosu he jaran ini sak temene ingsun iku tarok tu ninggal sapa ingsun adzamba ing dosa wa tubtu lan wis tobat sapa ingsun wa raja'tu lan wis bali sapa ingsun ila Allah maring Gusti Allah taala alaihi wa sallam Allah fatruk moko ninggal sapa sira faros anta tegese sira faros aidon halemane kaya ingsun ninggal mana ma ing perkara kang elek fika kang ono ing dalem sira minan uyubi bayane saking pira-pira aib faharoka moko nuli ngobah-ngobahake sapa faros rosahu ing sirahe faros salah samarrotin kelawan ping 3 wa ajaba lan nyembadani sapa faros farohan ing kebungan wa ajaba lan nyembadani sapa faros farohan krana kebungan bi antarok grambare kelawan yen to oleh nunggangi utawa numpak sapa ingsun ninggal sapa ingsun bi antarok gambare kelawan oleh ninggal sapa ingsun azamba ing dosa pamiltu moko ngerti sapa ingsun anak sak temene aib faros iku min sahibil farosi metu saking keelekane wong kang duweni jaran la minal farosi ora saking eleke jaran li annal farosa krono sak temene jaran li annal farosa sak temene jaran al kufaro li'annal farosal kafir li'annal farosa kafir ini harusnya tidak pakai al yang pertama ini harusnya ada alnya ya yo gak apa-apa kudune gak ono ale li'anna farosal kafiri farosal kufari ini harusnya seperti itu tapi lek ono ale ya jadi sifat mausuf li'annal farosa tapi enggak mungkin ono jaran sing kafir kan enggak mungkin kudune iku tulisane iku li'anna farosal kufari kuda yang dimiliki oleh orang kafir
Kalau li'annal farosa al kufaro, sesungguhnya kuda yang kafir. Kudanya kan? Ya nggak ngerti lah ya. Ya tidak apa-apa lah, tidak apa-apa. Tapi tidak masalah. Masih banyak alternatif kalimat itu masih banyak. Si cukup ilmu saya insya Allah cukup kanggo ngerteni iki. Li'annal farosa krono sak temene jaran. Al kufaro tegese jaran kang den cekel karo wong kafir. Itu berarti al kufaro nyatane jaran kang den cekel kelawan wong kafir. Iku yang anu ngelaknat sapa faros sahibahu ing wong kang duweni faros hatta yang jila hingga mudun sapa sahib andori saking gegere faros wadhalimu utawi wong kang zalim iku kanyalika koyok mengkono-mengkono wong kafir liqaulihi krana dawuh Gusti Allah taala alim walu sinten Allah ala laknatullahi ala zalimin. Ini surat Hud ayat 18. Ala iling-iling sapa sira kabeh laknatullahi utawi laknate Gusti Allah iku ala zalimin ing atase wong kang padha zalim. Fa idza la'anahu moko ing dalem arekalane nglaknat ing zalim sapa maulahu wong kang duweni faros yal anu moko bakal nglaknati yal anu sapa maulahu wong kang duweni ing faros yal anu moko bakal nglaknat ing faros apa kullu syai'in saben-saben suwiji yal anu moko bakal nglaknati ing sahib sapa kullu syai'in saben-saben suwiji fakadzalika moko kaya arahe mengkono-mengkono yal anu nglaknat apa al farasu faras sahibahu ing wong kang duweni faras idza kana ma ing dalem arekalane ono sapa sahib iku kafiron wong kang kafir au zaliman utawa wong kang zalim au munafiqon utawa wong kang munafik au mutakabbiron utawa wong kang gumedhe hatta yanzila hingga mudhun sapa sahib anzori saking gegere faras fa ulima moko den muri ana dabata sak temene gegremetan utawa hayawan tunggangan iku tafrahu bakal bunga apa dabbah fatati ulan bakal taat apa dabbah li sahibira maring wong kang duweni dabbah bisa babi zalikal farai kelawan sebab mengkono-mengkono kebungahan fakanalika mongko kaya mengkono-mengkono farah tati uli sahibiha al farahu utawi ikilah kebungahan yakunu kang ono apa faro iku suratu yaumal kiamati rupane bentuke ing dalem dina kiamat taji kang bakal tumeka apa faro wa ta'khudulan bakal ngalap sapa faro sahibaha ing wong kang duweni faro wa taqudulan bakal nuntun sapa faro ing sahib ilal jannati tumeka maring swarga Ini bercerita tentang kebahagiaan ya. Kata Rasulullah itu pertama hadisnya itu barang siapa yang membuat orang lain bahagia maka kelak kebahagiaan itu akan menjadi pelayannya dan akan menuntun dia perjalanan di hari kiamat. Di cerita yang lain hadisnya itu sama tetap dari Ibnu Abbas mengatakan barang siapa yang membuat orang lain kebahagia maka pahalanya itu setara atau lebih baik daripada ibadah selama 1060 tahun. Cerita ini sama, ini keterangannya juga ada di dalam kitab Nasoihul Ibad. Sama ceritanya seperti ini juga. Jadi katanya Abdullah bin Mubarak, ini terjadi pada Ibnu Mubarak. Jalan-jalan pengen berjalan-jalan dengan membawa uang sebanyak 40 dirham ya untuk membeli seekor kuda. Wes, ketemu kudanya api, ya kan? Kudanya api. Terus ditanya berapa harganya ini?
kita koi wis sakmene 40 dirham. Bu, 40 dirham. Apa aibnya? Apa cacatnya kuda ini? Wah, kuda ini memang jelek. Makanya tak jual cuma 40 dirham. Kuda ini jelek. Kenapa kok jelek? Iya, jeleknya itu dia itu ketika dia digunakan untuk berperang, dia tidak bisa lari. Dia malah diam. Tapi ketika dia ditaruh di tempat di mana waktunya kita istirahat, seolah-olah kuda ini hebat gitu loh. Beker, wos gaya atau kakek gaya lah kuda ini. Tapi gayanya deh jago kandang lah, jago kandang kuda ini. Lek digawe perang gak iso kuda. Lek 40 dirham yo larang lek model kuda koyo ini. Kuda itu mau kita gunakan untuk perang kok. Kok dibawa perang kuda ini takut. Tapi justru waktunya kita istirahat, nanti kuda ini malah kakean gaya, banyak pola. Banyak gaya. Ya percuma, buat apa saya beli? Karena kuda ini tidak mau saya gunakan untuk hiasan. Bukan kuda hiasan, ini kan kudanya besar. Oleh Abdullah ibnu Mubarak ditinggal, tidak jadi dibeli. Tapi santrinya ikut. Gak apa-apa. Lek guruku gak tuku aku wis dibawa. Setelah dibawa oleh santrinya, tibalah di medan perang. Santrinya keluar dengan membawa kuda ini, gitu loh. Membawa kuda yang dibeli, ya kan? Yang tidak dikehendaki oleh sahabat Ibnu Mubarak. Ternyata kuda ini hebat, sehebat-hebatnya sudah. Dia berada di dalam barisan paling depan dan dia paling sukses dalam proses peperangan itu. Paling wani darahnya digawe kanggo ngelawan musuh. Paling berani kudanya untuk dibawa menghadapi musuh. Heran Ibnu Mubarak setelah pulang ditanya, "Loh, awakmu wis gak, apa kamu tidak tahu kalau ini kuda ini kan cacat sebelumnya? Tapi kok saya lihat kok bisa hebat gitu. Apakah betul-betul sudah kamu latih?" "Sudah, guru. Sudah saya latih." Gitu loh. Awalnya itu seperti ini. Setelah aku beli, kan saya tahu kalau kuda ini milik orang kafir. Setelah aku beli, aku bisiki di telinganya kuda ini. "Hei, jaran, hei kuda, aku itu sudah meninggalkan segala kejelekanku. Aku adalah orang yang bertaubat kepada Allah. Aku adalah orang yang mensucikan kepada Allah. Dan aku telah meninggalkan semua keburukan yang sudah aku lakukan. Sekarang engkau menjadi milikku. Maka buatlah semua keburukan yang ada pada dirimu ketika kamu bersama dengan orang kafir itu." Dan ternyata setelah diomongin kayak gitu, kudanya itu menganggukkan kepalanya 3 kali. Dari sana katanya Abdullah bin Mubarak, saya baru sadar dan baru tahu kalau sebenarnya cacat atau kejelekan di dalam kuda ini bukan karena kudanya, tapi karena pemiliknya. Karena pemilik kuda ini sebelumnya itu adalah orang kafir, orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana orang itu, ketika pemiliknya itu adalah orang yang dilaknat oleh Allah, maka semua yang menjadi milik Allah itu juga akan melaknat dia, termasuk kuda ini. Jadi kuda ini itu tidak ingin lari perang, bukan karena dia tidak bisa lari, tapi karena ingin menurunkan orang yang dilaknat Allah dari punggungnya. Nah, ketika dipegang aku kan sudah taat, maka dia akan melakukan apa yang harus ia lakukan, yaitu memuliakan Tuhannya. Itu kata si muridnya. Dan kebahagiaan yang dimiliki oleh kuda ini karena dimiliki oleh akulah yang membuat dia semakin berani dan bisa melakukan apa yang harus ia lakukan. Krono dia dicekel aku bunga. Aku wong sing taat maring Gusti Allah. Aku sing ahli ibadah bunga gitu loh. Jadi ini terjadi. Jadi lek wong biyen niku ngomongi kewan-kewan itu ya enggak usah kaget. Lah iki kok zamane sahabat ya. Kan kadang kucing, suka enggak kan seperti itu. Nah, sebenarnya mereka paham dengan isyarat kita. Ya cuma kita saja yang tidak pernah peduli. Makanya ketika kita sering berkumpul dengan hewan, lama-lama kita yuk akan paham bahasa hewan dengan bahasanya, ya kan?
hewan dengan bahasanya. Kita akan tahu, orang lain tidak akan tahu. Orang lain itu tidak akan tahu. Apabila kita memperlakukan hewan dengan penuh kasih sayang, dan mereka akan bahagia. Nah, kebahagiaan itulah yang akan membuka potensi yang ada pada hewan tersebut. Sama seperti ceritanya gitu. Ini ceritanya kebahagiaan. Jadi lek kewane sampean iku bahagia, insyaallah iku yo bakal ngetokno semua keahliannya. Jadi lek duwe manuk kok gak muni mau nih, iku tandane kurang bahagia. Iya. Ngomong iku. Duh, nyapa awakmu kok gak seneng. Apa sing kurang tepaku dan ngomong, apa tak tukono iki. Gitu. Tapi ojo ndek njopo. Nek ono ndek njopo ono wong liwat alamat iku wis mari ngaji karo Mas Mif kok koyo ngono wae susah. Oke, al haditsu ats-tsani wal 20 wallahu a'lam bis-shawab. Di Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il anbiya'i wal mursalin was sahabati wat qarabati wat tabi'in wa tabi'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nafsuhu li muallif hadzal kitab Syekh Muhammad bin Abi Bakar Al-Mashhur bil Musfuri wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin wa li masyayikhina wa li ustadzina wa li jami'il ulama fil Indonesia wa li jami'il ulama fid dunya radhiyallahu anhum wa an sayri sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal a'immatil mujtahidin. Innallaha ta'ala yahmina bi himayatihim wa yumidduna bi madadihim wa yanfa'una bi barakatihim wa anwari masrarihim wa ulumihim fid din wad dunya wal akhirah wa liqada'i hajatina min hawaijid dunya wal akhirah. Hassalallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umurad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.